duluan. Sugeng tepang kula kukuh Haryanto, caleg DPRD Kabupaten Wonogiri Dapil Siji. Boten saged nyangoni, boten purun, boten purun janjeni ni. DPRD kertase werna ijo, kukuh nomor 4 saka Partai Demokrat. Yuk ayo coblosen nomor 4 kukuh Haryanto saka Partai Demokrat. Yuk ayo coblosen nomor 4 kukuh Haryanto saka Partai Demokrat. Kertase werna ijo nomor 4 kukuh saka Demokrat. Kertase werna ijo nomor 4 kukuh saka Demokrat. Matur nuwun.